Wosan cariyos alaming lelembut kanthi judul Penglarisan Soko Punden Mbah Buyut kaserat dening Bapak Umar Yanto wilujeng midhangetaken matur nuwun. Jaman saiki wong bakulan anggone nawakake dagangane carane werna-werna. Utamane bakul jajan utawa panganan sing bukak sore nganti wengi. Ana sing pasang tulisan ceker maut, ceker setan, es campur buto ijo, bakso ranjau, plangkringan setan, kafe kuntilanak, lan lioliane. Kuwi kabeh mung kanggo narik kawigatene calon pelanggane. Nanging jumadi emoh tiru-tiru nganggo jeneng nyeleneh kaya ngono kuwi. Rombonge mung cukup ditulisi ketan ireng irisan tetel selaras karo dagangane. Ya kuwi tape ketan ireng njur diwenehi irisan tetel utawa jadah. Panganan ngono kuwi ing kutane pancen durung ana sing dodol. Pangajape panganan sing isih klebu langka kuwi bisa narik kawigatene calon pelanggan. Nyatane pancen yo ngono. Anggone bakulan wis ana 2 taun luwih lan saben jam 9 utawa 10 bengi wis kukut. Anggone jumadi buka dasar ing sacedhake swalayan. Wiwit bubar maghrib nganti tengah wengi. Ide bakulan ing rombong ngono kuwi njedhul sawise dheweke di PHK dening pabrik sing wis tetaunan dieloni. Kanthi alasan pemasaran rendet lan produksi rada macet, kepeksa sawetara karyawan di PHK lan diwenehi pesangon. Iya duit pesangon kasebut dianggo gawe rombong lan tuku sawetara piranti kanggo mangsak lan liyo-liyane. Anggon kita masak tape ketan ireng ditambahi apa piye, Kang? Usule Riyani, bojone sing tansah ngancani anggone bakulan. Ora sah. Rezeki kuwi wis ginaris dening Gusti. Saiki kita tambah sekilo umpamane durung keporo mesti sesuk entek. Bisa-bisa malah isih akeh. Wangsulane Jumadi kalem. Sejene kuwi mbiyen aku wis nate kondo. Yen anggon kita bebakulan sepi, ora perlu susah. Yen rame, ya aja bungah. Piro-piro disyukuri wae. Durung nganti tekan ngomah, dumadaan udane ceblok. Jumadi lan sing wadon enggal nyurung rombonge minggir lan ngiyup ing emper toko elektronik sing wis tutup. Kabeneran ing sabrang dalan penere ing ngarep toko kasebut kancane kang aran Seswo isih ibut ngladeni pelanggane
sing kaya-kaya ora ana enteke. Kaya sing cukup jembar kasebut dikebaki wong andhok. Wiwit buka dasar mbiyen, warunge Seswa wis akeh pelanggane. Jarene mangsaane enak. Ana sego goreng, mie goreng, sego mawut, capcay, fuyung he, lan liyo-liyane. Sajake Seswa uga tiru-tiru bakul panganan liyane. Sing mawa tulisan sajak nyeleneh ing ember kios utawa warunge diwenehi geber mawa tulisan sego goreng demit. Maca tulisan kasebut batine jumadi mesem sinis. Lelakon telung taun kepungkur isih kumleyang ing angen-angen lan ora bakal dilalekake. Sawetara minggu sawise di PHK, dheweke diajak Seswa lan Parji menyang sawenehe papan sing dununge rada mencil. Adoh saka Karang Padesan. Penere ing sawijine punden kramat. Dene wujude punden kasebut mung watu gedhe ing sangisore wit kepuh sing ngrembuyung edung. Ing cedhak punden mau ana omah cilik papane juru kunci punden. Iki omahe sapa? Pitakone Jumadi lirih. Iya kene iki omahe Eyang Buyut, juru kunci punden kuwi. Eyang Buyut sing bakal aweh tulung marang kita wangsulane Seswa. Aweh tetulung? Maksudmu? Aku kowe lan Parjir arep bakulan ning cedhak taman kutha utawa ing papan rame liyane. Murih dagangan kita laris manis lan anggon kita bakulan tansaya ngrembaka. Kita golek srana. Iya Eyang Buyut iki sing saguh aweh dalan. Karepmu mrene iki kita mung sadherma golek penglaris. Ngono. Bener. Sumelane Parji. Terus terang wae, jaman saiki saben sore nganti wengi ing sadengah papan akeh bakul panganan werna-werna. Yen kita ora melu-melu golek suwuk nyebar kembang, kita bakal kalah saingan. Ora, aku sudik melu-melu. Yen kowe lan Seswa sediamu ngono, sak karepmu. Rezeki saka Gusti lan saka kene beda adoh rasane. Cetane kowe ora gelem tenan. Ora. Nauzubillahi min dzalik. Grenenge Jumadi banjur klepat jangkah bali ninggalake Seswa lan Parji. Iki mung kanggo kita lho Jum. Aja cerita sapa-sapa. Kandane Seswa. Yen kuwatir konangan liyan yo gene tetep mbok tindakake. Batine Jumadi grenengan. Jangkae Jumadi mecahi galengan nuju menyang dusun Buyut njupuk sepedah motore sing dititipake ing ngarep warung. Babar pisan dheweke ora ngerti yen arep diajak golek penglaris. Budale mau pancen diajak Seswa. Jarene dolan menyang omahe kancane. Ning nyatane diapusi.
lan malah arep dijlomprongake. Anggone siswa bakul sego goreng kena dikandhakake sukses. Kawitane anggone mbukak dasar mung trimo lesehan ing trotoar jalan raya. Saiki wis duwe kios dhewe. Malah buka cabang ing papan liya lan adine diakon ngopeni. Semono uga karo Parji sing buka dasar ing kutha liya. Soto daginge laris manis. Kios sing sadurunge disewa saiki wis dadi duweke dhewe. Wondene Jumadi tetep nyurung rombong lan kaya-kaya tanpa kemajuan. Sawetara wengi candhake udan kaya disuntak saka langit. Tatet pating clorot kaya lagi golek kurban. Suara bledhek gembluduk saka kidul ngalor. Bubar nutup warung, siswa leyeh-leyeh sedhela karo ngakep udud. Karyawane papat wis padha bali. Ing warung sing kerep dituruni kuwi siswa urip ijen. Anak bojone ana desa. Seminggu sepisan dheweke tilik kulawargane. Dumadakan krungu swara bledhek kaya sajak nyamber wuwung. Sakala warunge siswa kepaten lampu. Siswa ngadeg nyat banjur agi-agi nyumet lilin. Apa bledhek iku mau nyamber gerdu listrik? Batine siswa karo nyeleh lilin ing meja cedhak papan paturane. Durung nganti dheweke jumangkah metu ninggalake kamare, dumadakan makwus. Urupe geni lilin kasebut moro-moro tansaya gedhe. Siswa kaget. Durung nganti sadar apa sing arep kelakon, moro-moro ing sangarepe katon rerupan medeni sing sasuwene kuwi durung nate disumurupi. Rerupan sing tansah mamerake untune sing mingis-mingis kasebut mung katon remeng-remeng. Ing sacedhak rerupan kasebut katon uga blegere Eyang Buyut sing rambut lan jenggote dawa tur putih. Weruh sesawangan kuwi lumrah yen siswa ngoplok lan ndeprok tanpa daya. Nganti kliwat wates, tak tunggu tekamu, nanging kowe ora njedhul. Kowe nyata-nyata sengaja nglalekake kewajibanmu. Kandane Eyang Buyut. Suarane serak-serak mantep. Nanging ora ana sing krungu kejaba siswa. Pak, pangapunten. Kula mboten supe. Nanging taksih repot. Wangsulane siswa gelagepan. Aku ora butuh alesan. Saiki wis kliwat wektu. Kaya janjimu sekawit. Kudune saben taun ing dina lan sasi sing wis kita temtokake, kowe kudu menyang Punden Buyut. Nanging sajake kowe wis wani nerak angger-angger. Nyuwun pangapunten. Kula mboten supe. Saestu. Benjing-enjing kula suwun mriku. Saiki wae kowe melu aku. Wektumu wis entek. Kowe kudu saguh dadi ijole. Eyang Buyut ilang saka pandulu. Prerupan gegirisi sing katon ing tembok kasebut alon-alon nyedhaki siswa kang tanpa daya. Siswa mung ah-uh
tanpa bisa guneman. Lan wusanane dheweke njerit cekak lan koncatan nyawa. Esuke watara jam 8:30 jisime siswa ditemokake karyawane ing kamar warunge. Patine siswa dianggep ora wajar. Jalaran meh awake sakujur gosong. Akeh sing ngira yen siswa disamber mbledhek. Nanging eloke kok warunge wutuh. Ora katon anane karusakan. Udan terus mau bengi bledheke nyamber-nyamber. Ora ngira yen bakul sego goreng iki sing sambar mbledhek. Ngono rasane tangga lan warga liyane. Wusanane disime siswa digawa menyang rumah sakit. Saperlu diotopsi. Sementara iku Jumadi kaget nalika krungu kabar yen siswa nemai pati kanthi dadak. Nanging batine bisa maklum nalika krungu cerita yen patine siswa sajak ora wajar. Badane kaya gosong. Dheweke ngerti sebab musababe, nanging kabeh kuwi disimpen primpen ing dadane. Saiki kari siji ya kuwi Parji sing bakulan ing liya kutha. Duh Gusti Allah. Mugi panjenengan kersa paring pengayoman dalan tuntunan dumateng kula sakeluarga. Ngono pandongane Jumadi ing batin. Bubar maghrib, dheweke lan sing wadon nyurung rombong nutukake penggawean padinan. Sentara anak wadone sing lungguh bangku SD lan SMP dititipake budene. Anggone nyurung rombong mencak iratan gedhe ngliwati warunge siswa sing kancingan rapet. Dheweke nglirik geber sing mawa tulisan sego goreng demit sing nyatane laris mergo direwangi demit.